terjadi cintane beli bakal suci soalnya nganggo elektrik. Hei nganggo Nokia sing jual aku ya maaf itu apa kita begini yakin Nokia ini sing ana Nokia ini Nokia sing ana ning Hongkong Nokia sing ana Nokia ini arane Nokia di cengkung kiri kita duwe Nokia teman jadi siji Nokia senoke wis duwe lagi sing jual aku Nokia sing duwe Hongkong ini panci arep ngomong apa kita kudu apa mime panci gemen beli bisa duweni Nokia senoke Nokia wis duwe lagi kanggo panitia sing duwe lagu Nokia obat menek kami joget di tengah kene ya kok sekamtem pengen joget takal banget Nokia sing duwe kawasan Limbangan yang punya kawasan Hongkong mana ya sing duwe Hongkong cuma guyonan sampai panjenengan ngapa sekian boleh demen senok wis duwe laki bos le durung wayah cintane bakal suci Nokia maning hei Nokia sing duwe Hongkong Nokia sing duwe Hongkong Nokia apa jalan kedua kaca yang 1000 sayang cinta mana wong liya apa Nokia sing duwe Hongkong kakange durung wayah cintane bakal suci Nokia mana takkan mawar diri senok wis duwe lagi mak mandeki hati ini siapa kan ini panci ini bikinmu Mamai Putri dan duwe Mamai Putri demen beli mungkin duwe ni Mamai Putri si duwe lagi Mamai Putri Nokia ini siapa kan Juragan Kanipan bener Juragan Kanipan sayang 1000 sayang
Gemendeke wong liyan cintane bakal siyen senok wis duwe laki akange durung wayah cintane li bakal suci julak kanipan juragan kanipan juragan kanipan juragan kanipan alah nganggo mimi aja mimi panci coba iya mimi panci sudah ada perempuan mimi panci mimi panci mimi panci pamen pamen mimi panci mimi panci sayang mimi panci emang cintane bisa barengan nok Mia sing duwe hokok Mimia dia sing duwe hokok cintane beribadah suci Mia kakak mawa sendiri akang wis duwe rabi juragan anepar saya cuma demi hati hei iki pungkiri kita duwe nok Mia gemen li mungkin duwe ni juragan kanipan senoke juragan kanipan wis duwe laki asik kanggo Mimi Putri nok Mia yang punya Hongkong nih ya Mimi nok Putri mereka ngomong apa aku kudu apa Mimi Putri demen beli mungkin duwe Mimi Putri Mimi Putri wis duwe laki